dalu, selamat malam Mbak Yu Prigel Pangayu Anjarwening. Sugeng dalu, selamat malam Kang Masku Akbar. Wah, sehat ya Mas? Sehat. Ngaten niki kula kalian panjenengan nostalgia ingat pertama ketemu di panggung Mbak. Iya, madepe yo rene. Jan madepe ning ngene iki. Ning sindene ning sisih kono. Sindene sisih kono. Klambine oren. Klambine sindene oren. Terus aku diudat. Yo ning kene iki panjenengan. Jan ning kene iki kawitane Mbak Prigel bertemu dengan saya pertama kali. Bertemu. Kami serontolen banget. Iya. Pertama kali bertemu. 2 tahun yang lalu. Iya, 2 tahun yang lalu. Gak perlu ya Mas, berarti awak dhewe wis 2 tahun. 2 tahun ya Mas. 2 tahun berkenalan, 2 tahun serawung tidak kerasa Mbak Prigel. Tidak kerasa. Seprene ketemu pertama ning kene sampean kan ya sik jomblo. Iya no Cik Joko biyen. Biyen 2 tahun kepungkur Cik Joko. 2 tahun kepungkur Cik Joko. Cik Joko. Terus saiki Jokone malah sangsaya nemen. Biyen kan jomblo. Jomblo. Nalika pertama kali ketemu karo aku ning kene. Iya. Saiki ya sik jomblo apa wis duwe pacar? Ya urung duwe to, Mbak. Pacar itu kan jangan dipublish to. Maksudnya pacar itu ya mboten. Maksudnya itu enggak. Maksudnya itu anu apa itu? Asline dia iki kepancing karo omonganku ya ta. Asline berarti dia iki duwe, cuman ya di ora, mboten ngaten. Maksudnya itu gini, warga masyarakat itu tidak mau tahu Mas Akbar itu punya pacar atau tidak, sing paling penting roh-roh sok wis rabi ngono lho. Oh ngono. Iya Iya, pokoke Mas Akbar ora pacaran karo A, B, C, D, E, F, G ngono pun mboten purun tahu, tidak tak mau tahu warga masyarakat. Ngertine sok mora-mora rabi ya Mas. Moro-moro rabi ngono ra yo penak to. Ya wis doa terbaik kangge sampean ya Mas Akbar. Semoga sampean karire melejit. Amin. Ngono, dadi ora usah kesusu rabi, wong rabi iki rumangsane mbok penak. Oh ngono ya, Mbak. Sampean kan sampean nuturi aku iki aja kesusu rabi. Kok sampean iki sak pantaranku sak letinku ya kok ya wis rabi. Ya mergo aku wis omah-omah Mas. Mula aku ya nuturi, wong rabi kuwi penake mung sesasi rong sasi gedene setahun. Oh, jadi nek pesek kuwi lagi wingi rabi kuwi jek proses enak-enake ya. Sik nikmat-nikmatnya dia masih merasakan kenikmatan yang sangat luar biasa ya toh. Kok rasakno wis bar setahun rong tahun. Mentret kowe ya. Kira-kira warga masyarakat Sumber Nongko apa ya ngono ya? Penake rabi apa ya nggur sebulan rong wulan tok ya?
Asine lho ning do digandeng bojone dhewe-dhewe malah do wedi muni iya Mas. Oh. Nah iya wong iki Mulai ya pertama kuwi sebenarnya ekonomi ya Mas ya. Oh, ngaten nggih? Iya. Oh iya. Itu salah satu penyelamat dalam pernikahan. Ekonomi itu faktor utama penyelamat dalam rumah tangga. Bener. Ekonomi loro karaktere per masing ya, Mbak ya. Bener. Jadi momene ekonomi wis aman terkendali nek pancen karaktere elek ya bubrah. Bubrah. Dadi Ya padha-padha mlakune ngono lho Mas. Padha-padha mlakune. Iya, ya ekonomi ya sifat masing-masing. Jadi kudu saling mengerti, kudu saling rebut salah. Ojo rebut bener. Dadi nek pas tukaran ngono kae sijine dadi geni, kudu siji dadi banyu ya. Ojo siji dadi geni malah dadi lengo. Malah saya gede. Saya kobong. Nek kula niku rabi mboten kesusu ngenteni kanca-kanca Astabrata niki sedoyo rabi kabeh. Sampe nyenteni Mas Heru rabi. Ya kuwabe pokoke rabi kae balungan-balungan kae sing nabu sarung demun durung rabi sedaya to. Oh ngono. Dadi nek nyenteni kuwabe ki rabi dhisik baru sampean. Oke aku pokoke penutup keren-keren. Gonge pokoke ya. Tuh kan. Iya. Diamini ya, Cah. Ya keren-keren yo selak ketuaan kok. Ditenono lek sampe ngelangkai bocah-bocah. Boten susu. Alhamdulillah niki dipertemukan warga masyarakat Sumber Nongko sing mirsani kaya podium. Iya. Lah ya do kemulan apa asrep to, Bu? Nggih asrep to. Angine kebanteren. AC-ne. Anu ya, warga masyarakat kene iki kulino saben dinane daleme kene, omahe kene ya jek ngrasakne adem ya. Sik ngrasakne adem. Apa nek awak-awake? Apa meneh awake dhewe iki prayo catuken. Biasane nek catuken ngene iki ra iso nyanyi lho, Mas. Lho ngono? Heeh. Dadi bareng. Iya, biasane. Ojo nom. Iya, nggih. Semangat. Siap, pun. Doa terbaik kagem sedaya masyarakat Sumber Nongko ya Mas Akbar. Doanya apa Mbak Prigel? Mugi sedaya masyarakat Sumber Nongko rezekine berkah melimpah. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Dereng kagungan putra mugi-mugi enggal pikantuk putra putri ingkang soleh-soleha. Amin. Ingkang gadah utang mugi-mugi enggal saged nglunas. Allahumma amin. Alhamdulillah. Jan dongane apik, dongane becik. Lha. Nah, yo ngene iki Mbak Prigel sosokan rene iki seneng. Seneng lho Mas. Sing tahun wingi kok gak enek awake dhewe nyapa Mas? Mbuh, aku yo ora nampa kok. Ora enek tamu tekan Sumber Nongko. Tak kira aku pancen ditilap, diperiksa yo gak. Wong yo aku yo merongos ning omah kok. Iya. Nggih Mas Akbar yo. Apa? Seneng Mas. Apa? Bebas merdeka untuk mukadimah utawa salam pembukaan. Tadi sudah WA sampean, tadi ada permintaan dari Bapak Jasno dari Kalimantan Timur. Coba saya tahu ya, aku mau blokir apa mau arsip nih? Ora tahu, aku ora tahu blokir wong wedok. Ndi to ndi WA-ne? Oh lha iki lagi mlebu, sinyale ongel mbak nek nggon adem. Mbok kunci WA aku. Ora soal chat kunci. Mbak Prigel ini saya sekeluarga nonton Mbak Prigel live dengan Akbar ya. Oh iya. Minta lagu Tombo Kangen, Roro Jonggrang dan apa ini juga Grigis. Ya, dari Pak Jasno Kalimantan Timur. Iya, sudah ditransfer 200.000. Nanti saya serahkan kepada siapa? Boleh, teman-teman boleh. Perwakilan teman-teman aja. Siap. Arep ngatur ki apa dhisik yo, mbok sing bawa sing lho, Mbak. Arep bawa ra melu Mas ki Mang. Tak tilap bawa. Sithik ngono wae ora ketang sak apa. Ya wis, enek permintaan apa selain dari Pak Jasno tadi? Belum ada sementara. Ning apa mbok sampeyan mood nembang apa? Moodku bengi iki nembang iki. Moodku bengi iki nembang iki. Nek mood iki nak biasane enak to, Mbak. Lek dimut iki enak. Apa lho? Maksudnya mood itu adem-adem kok ngomongin mood. Maksudnya itu kepengennya itu kerentek atine itu nembang apa? Untuk pembukaan menyapa warga masyarakat Sumber Nongko. Ya. Apa sing khas Mbak Prigel? Tombo kangen nggih, aku sih ramuni tombo kangen. Oh iya, tombo kangen.
Tombo kangen ayo sing Mas. Cocok kuwi senenganku Mbak niku. Ya, tombo kangen kula kalih warga Sumber Nongko niki. Nggih, tombo kangen nih kali warga masyarakat Sumber Nongko 2 tahun lagi kepethuk. Ya, muga-muga tahun ngarep badhe iso rene maneh. Bisa rene meneh. Ya. Iki live. Apa? Iki live. Live kamera ting cerendel ini ya. Sing iki kan ora live. Live. Main bawanana Mbak Yu. Langsung mawon. Oh langsung. Nggih, bawa nggak melu gimana? Oke, siap, langsung mawon. Monggo garape kanca-kanca kados pundi kula borongaken kanca-kanca sanggar seni asal Langsung berapa. digarap koplo ajur, Mas. Ya. Ben ora adem ya Mas Akbar. Ya. Hey. Asal berata Indonesia. Sumber Nongko bergoyang. Buka tombo kangen dadi wujud tombo kangene Mas Akbar dan Mbak Prigel untuk warga masyarakat Sumber Nongko. Nggih. Anu Mbak Prigel tak golekne kanca. Ini ada dawuh gitu. Ya. Ini acara malam ini kan penguatnya dari Pak Diwan namanya Mas Angga. Niki kula di WA, ya temannya Mas Angga nu niki menika Mbah Diwan
temannya Mas Angga itu Mbah Diwan namanya Mbah Toyo. Nah, iki diken minggah wonten ing pepanggungan. Nggih, monggo Mbah Toyo. Monggo mriki Mbah Toyo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Heeh, duduk. Mundak enam ngono lho. Rasa cerewet. Wah. Iya iki lho. Diwace-wace arake yo ngriki tenan. Nyuwun sewu Mbak Yuli, Bu. Nyuwun sewu ugi Mbah Toyo. Nyuwun wedal sekedap. Iya. Harus itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang saya hormati, Bapak Bini Sepuh, saha sesepuh khususipun Dusun Sumber Nongko mriki, ingkang kula hormati, wabil khusus dumateng panjenenganipun Mas Yuangga. Nggih. Mas Yuangga menika nggih ketua kula, nggih pimpinan kula. Yang saya hormati Mbak Yuli, Bu, beserta rombongan, saderengipun matur, monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng asanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene napa dinten menika dalu menika saged sareng-sareng makempal dhateng menika panggenan kanthi kawontenanipun sehat walafiat. Amin. Amin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nyuwun sewu Mbak Yuli, Bu. Nggih. Ing mriki kula derek-derek mangayu bagyo. Anggenipun kagungan hajat Bapak Kepala Desa berserta warga masyarakatipun, hajatipun nggih menika bersih dusun. Tujuan bersih dusun menika boten enten tujuan lintu-lintu. Tujuanipun namung setunggal, nggih menika mengeti cikal bakal ingkang babak dusun Sumber Nongko mriki. Dados mugi-mugi sesampunipun bersih dusun, mugi-mugi warga masyarakat dusun Sumber Nongko niki tansah dipun paringi sehat walafiat. Amin. Gampang kasar le nyambut gawe, kathah rezekine, rukun kalih anak bojone. Amin. Salajengipun nyuwun sewu niki sampun dalu. Sinden iki dirungokne. Lah iki lho. Tunggu ya. Hormat kabeh, hormat, gerak. Nah, tegak gerak. Sindene cilik-cilik, cekli-cekli kaya dalange. Ngayono menyesuaikan no, Bos. Ayo, Duk, ngadeg kene kabeh. Kabeh ngadeg, Bro. Wah, iki. Wah, iya, kok disepoti rontal. Pak, lah ibu ini ki. Lah widanyane yo ben pinarak sing penting
Bukan tak sangon. Gawe kabeh. Ayo. Ya. Cuma jangan takut. Lho ya no. Pasukan. Siap, gerak. Nah ini ben disiapne sik, Pak. Ben disiapne sik. Setengah lencang kanan. Gerak. Atur. Rada. Lah kula kan pemimpine, Pak. Ayo. Wong cilik iki ya lombok impring. Gerak. Nah, Pun ready, Pak. pun ready. Ready. Niki priye, Pak? Kersane. pripun? Heeh. Niki langkung abduripun. Heeh. Danyange ya kon munggah panggung. Pak Lurah, monggo. Monggo Pak Lurah. Sik disepoti sik. Nggawa slumpret ora, Mas? Selopor itu anu Pak Udanan Pak ini. Tapi dianu keyboard mawon saged. Di backing kali keyboard. Dalang kondang slumpret ora gablek. Kok ngono lho kok le ngono. Wis monggo ora ning omah. Oh iya, selopor apa tadi? Selopor apa? Ponorogan. Oh iya. Monggo Pak Lurah, kula aturi minggah dateng pepanggungan. Ya, saya tagih tenan pokoke. Ning tasih dolan omahe tenan aku awan besok. Lah aku ya njaluk dhuwit ketuaku. Lah padha ae, Mas. Ayo. Ning nyuwun sewu. Iya. Lek teng mriki jenenge Pak Toyo gak kondang. Oh, ngono ya. Kondange Mas Angga. Oh. Makane nyuwun sewu. Pilih wonten napa kemawon keperluan contoh teng rumah sakit, tapi muga-muga aja sampe nang rumah sakit. Amin. Kesulitan apa mawon mangke ngebel Mas Angga. Mas Angga kan dulure lanang dalang. Oh tenang. Ayo slumprete, Pak Lurah, monggo. Monggo danyange Bapak Lurah. Pak Lurah, jenengan nyawer kenek, ora nyawer ya kebangetan. Sira ki dewan munggah kok ngger ngerampok lurah lho. Sik durung. Oh durung ya. Sudah. Nyuwun sewu. Kula kalih Pak Lurah jenengan iki sejatine nggih sami. Kula mantan lurah 3 periode. Hebat. Desa Sendang Bumen. Alhamdulillah jabatan lurah 3 periode terakhir tanggal 20 Mei 2023. Terus berangkat nyalek ngancani ketua kula pimpinan kula Mas Yuangga. Sebab kula rumiyin kemutan zaman Suwargi Pak Ratman. Nggih, setiap gen kula nyadranan didukung penuh lahir maupun batinnya. Saiki menenge ora tak sawere. Nek sira tau petok anu mesti sulap sing wis tau petok karo batoke wis ragu mundur. Tenan iki to. Matur nuwun, Bang. Siap matur nuwun, Pak. Mbah no cobain keletak kowe. Marah-marah terus. Lah kok marah terus. Dewa kok marah terus. Oh iya. Biasanya dia pas di zaman lurahnya lho, duitnya jadi kresek lho biasanya. Lagi peningkatan duit dompet kan. Yang lurah itu tuh aku lho. Bayu Limbo, Dalam. niki kula nyuwun gending ilange gelang kalung gerakane harus sama.
Gelang kalung toh? Ya. Ini gelang kalung. Niki Pak Lurah nggih tumut joget napa mboten niki Pak Lurah? Oh sak kersane niku. Oh sak kersane Nggih nggih. sak kersane. Ngacrus tok ki oleh. Kelas ra rewel. Lagi begini ngacrus. Lah iya. Ayo Dok. Tapi sing ngaturne panjenengane anggota dewan ya bangga iso ngomong. Wis kok kapan hormat. Kok ngurusi duit dan kurang tak wene. Siap disusuri mbahne. Kula purun malih. Iya. Umur malih jare ya. Ayo Dok, irane gelang kalung. Yuk. Ayo disamakan gerake.
kasih. Urung. Wah. Iki ini kan adem. Nggih. Kudu banyak gerakan. Oh. Bayu Ibu. Apa? Pripun? Kados pundi? Lah ngono lho karo dewan iki basa. Wah, tukane slompret ora sesuk. Niki nyuwun sewu Bayu Ibu nggih. Kados pundi? Kula sindene jenengan sing setunggal niki cara sepeda motor napa Pak Bu? Kok geden. Yamaha 75. Sing pundi niku? Oh niku. Loh, soalnya tak sesuainya karo nyuwun sewu. Lah tapi kan aku cantik. Masa Yamaha 75? Sing setunggal dereng kula sangoni. Oh iya lali Pak, nggih lho iya. Niku malah gurune lho, jenengan niku kok malah supe. Mangkane nyuwun sewu, Nggih. nek kuwi niki kan bagian gending mat-matan. Mat-matan. Bangsane mat-matan. Klasik. Heeh. Menika yang Weh. Kok yang lho. Yang ti. Paulas tiga malih Sepisal meleh napa Pak Dewan? rondo gantungan. Dalam kondang kok sinden rati doktrin kok. Ayo rondo gantungan. Tari saya kanca-kanca niku, kanca-kanca Zee. pengrawit niku ditari piye? Duete kali sinten, Pak? Ora apa-apa. Ngrepek Nggih, duete kali jenengan. Duete kali sinten? wis aku bagian yang ngoni ae. Loh, berarti duete kali sinten iki Mas Sabar? Oh nggih. Wis nyangoni mosok kon nembang jerene lurah. Oke. Iya. Iya. Mangga langsung mawon nggih bawa dewan nggih. Satu lagi rondo gantungan. Heeh. Ngerepek mboten napa-napa jare Pak Dewan mau. Heeh. Mangga kanca-kanca manut. Heeh. Yo. Oke.
kasih Pak Dewan. Ya, monggo duduk teman-teman. Matur nuwun Mbak Yulimbo. Siap. Kula namung pesen dateng warga masyarakat khususnya dusun Sumber Nangka mriki ampun ngantos kesupen utawi lali naminipun Mas Yuangga. Nggih, Pak Bu nggih? Mas Yuangga. Nggih, kula kinten ngaten bilih wonten klentah-klentunipun kula dhateng mriki nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun Pak Lurah. Nggih, muga-muga lurahe ya diparingi sehat. Tapi bojone ya mek sitok. Oh, ya Pak. Matur nuwun. Amin. Matur nuwun seperti ketepatan tenduk. Bisa menawi wonten menambahkan sepatah dua patah kata monggo lho Bapak. Nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng wabarakatuh. dalu dumateng sesepuh saha pinesepuh ugi dumateng Mas Dalang lan kanca rombongan. Nggih. Niki wau ngeten Mas Dalang, di Kados pundi, samping Bapak? acara bersih dusun Nggih. di dusun Sumber Nangka niki wau juga ada acara pengukuhan lembaga adat. Nggih. Jadi kadang ya yang jelas karena modernisasi dari kemajuan zaman sehingga warisan leluhur niku banyak yang tergerus oleh kemajuan zaman. Contohnya seperti nyadran dalu menika niku nggih termasuk nguri-nguri budaya ing leluhur. Ngaten nggih. Nggih. Mungkin sedaya tetap berjalan lancar dan tentunya acara ini bisa terselenggara nggih matur nuwun dumateng Mas Yuangga dari anggota DPRD Nganjuk dari Partai Hanura nggih. Jadi nggih luar biasa Sumber Nangka dalu niki wayangan mawon dirawuhi kalih anggota dewan 2 orang. Nggih, sing sitok gendeng. Tapi ngapunten, gendenge niku gendeng budaya, Gendeng kabudayan. gendeng paseduluran. Ngoten lho nggih. Penjalanipun nggih Pak Kades senior sudah 3 kali menjabat. Ya sapunika meneruskan pengabdiannya ke masyarakat melalui anggota dewan. Mungkin mawon sedaya ditungakne kabeh diparingi sehat panjang umur. Mugi-mugi saged menjalankan tugas dan tanggung jawabnya dengan baik. Ngaten nggih. Nggih. Lajeng untuk warga Sumber Nangka tentunya saat tiba-tiba acara menika Pak Lurah namung dongakne nggih sedaya warga kabeh diparingi sehat panjang umur lan barokah lan jalan kenepun pados rezeki. Ngaten nggih. Nggih. Dumateng Mas Dalang lan kanca rombongan sugeng ayahi wajib ngantos paripurna. Mugi salajengipun tetap diparingi sehat lan tambah laris mawon. Amin. Oke, makasih Bapak Ibu kirang langkung lagungan pangapunten. Akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah hina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketoprak do ngiringi Mbah Lurah turun panggung sama Mbak Sri berdiri. Ayo, teduk ya. Selamat malam Sri Wahyuni. Inggih,
selamat malam. Mumpung laras iki mau si slindro terus. Nggih. Sisan sing slindro wae ya, Nduk. Siap sedika dawuh. Seneng kamu to slindro iki. Nggih leres. Jenengan kok ngertos karo menan kula. Lah iya. Aku mau nek barang ya. Kok aku nek barang aku nesu. Iya. Podang kuning no. Oh mekaten. Iya, podang kuning bawanana Asmarandana. Yuk, monggo. Alon-alon bae. Nadyan wujud temong peksi Ugi tak aturake yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media ugi saged dados kanca melek lan saged andadosaken karenaning penggalih. Sri. Ngene iki bojomu nek ning omah ngene iki awakmu pentas ngene iki apa ya memonitor, Sri? Mboten pernah niku. Ora ngerti ya? Mboten. Dadi wis bojone pentas wis jelasne ngono Mongso ya. bodho. Ora apa-apa kok Mas aku iki. Wis biasa ke dhisik rono rene dhewe. Iya. Nah iya ta. Terus Alus manis merak hati golek isi podang jenar Lajeng ibu bunga ingat Antena Sri nyanding bisa dadi ya langsung buka celuk Mbak Sri Wahyuni. Iya. Coba kaya ngapa dadeke. Esok awan ning omah wis ora krasa.
tadi. Mas dan luar biasa. Wis diaturake podang kuning no. Oh iya. Kalau sedulurku sing saka Kampir Bagor, Mbak Sri Wahyuni, Mbak wonge cewek ngono kuwi ya. Kuwi ya S2. Oh ngono. Sri Wahyuni SSN MSN. Iya ya, Mak. Luar biasa sinden perpendidikan. Oh iya. Mbak Sri luar biasa. Bengi nyinden awan bakul Brambang. Sapa Sri kuwi juragan Brambang kuwi no, bos Brambang kuwi. Ngono. Oh. Bakul Brambang karo bojone live TikTok. Brambangnya tak lagi monggo ini spill Brambang. Lah ya ora apa-apa ya kemajuan zaman. Bacoke. Bu guru sapa? Dik Sinta Widya Palupi. Sepote sing pelok. Male pelok. Monggo Dik Sinta kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Coba kaya apa ya? Mbak Sinta Widya Palupi. Selamat malam Mas Akbar Syahalam. Wah, Bu Guru niki masih prei nggih Bu Guru sekolahnya Bu Guru. Libur. Sampai kapan, Duk, libure? Jadi Senin sampun mlebet. Senin disebut tadi kanca-kanca pengerawit barang sing guru wis Senin wis mlebu ya. Yes. Pun mumet ya. Iya. Tak golekne gandengan di Sinta. Gandengan. Ada permintaan, nanti tak golekne kanca duit terbaru. Ya itu adalah Mas Heru. Iya ngalah. Seumur hidup ya tak terima nih. Nah, di Sinta wis disepoti sing hebat, Mas Heru sepotono Mas Tris. Ayo. Sepot sing cocok karo karakter Mas Heru sembarang apa wis manut. Ayo, Mas Tris sepotono Mas Heru nggo pinggane potongan. Dia kan di. Iya. Makanya mau ngerenek, corenek aku ngono kan. Niki mau kan seperti mencari mangsa, ngoten. Ayo. Ya teragawene golek mangsa. Terus dikira tenang. Padahal tenang. Oke, Mbak Limbu. Selamat malam Mas Heru. Oke. Ada permintaan mau terusnya mau sonten. Permintaannya apa Mas Heru? Mau sonten. Loro Asmoro. Loro Asmoro. Dia spesial Bu Suhermi Azza. Oh, FMA. Dia Depok. Saking Depok. Depok juga memantau. Nyuwun Loro Asmoro karya besar yang boten klaim itu Ki Haji Mantep Sudarsono. Maka dipun aturaken manut kanca-kanca garepe kados pundi. Ayo. Maka Mas Her. Oke. Kanca-kanca. Sesarangan asta berata di Sinta. Sekarang. Iya. Ayo Mas Heru.
Mas Heru Kang Sarto Dik Sinta Widya Palupi kang sampun ngaturaken Loro Asmara karya besar Ki Haji Mantep Sudarsono kang mijil saking Karangpandan Karanganyar. Ya. Kurang siji no. Ya. Diaturke pisan mengko permintaan sing liyane kena disambung ning sistem goro-goro patete songo ngono. Pamundutan saka Mas Angga. Ngono. Jane loro ning mau wis diaturke siji praon. Oh ya. Permintaane Mbak Slendro Caping Gunung. Oh ya. Sing ngaturi bersama-sama ya, no? Mbak Prigel, Mbak Seli, Mbak Retno, Mbak Patricia yang belum nembang ayo. Ayo bersama-sama ayo. Ya spoti yo. Komando geraknya siapa? Mbak Prigel. Mbak Prigel. Instrukturnya aku. Iya dong. Oke. Instruktur di mana? Instruktur di pinggir situ. Apa? Instruktur neng ngerti rok. Dan dulu ya lu ketok rupanya ya. Dikerek. Ya dipikir nggak apa-apa kok. Si Dene yang yang pinggir-pinggir ini melihat pojok. Oke. Komando geraknya. Atau Mbak Ibu Aku aja. Oh tengah dia biar pena. Kamu sana. Kita itu harus blocking panggung, harus menguasai panggung. Rono, terus sana loh. Mbak Ibu lagi di mana? Di sini. Medun. Hei, kalau medun tentang ini loh. Lah kan nurut instruktur Mas. Mau panggung gini kok. Aku dong menyapa ya. Selamat malam Mbak Retno. Selamat malam Mas Sabar. Ini Mbak Prigel. Dalam. Sinden gawane sing nyimping. Oh iya. Cantik loh Mas. Niki gawane Mas Semplon gini. Mbak tidak terus. Mas Sabar. Halo. Tapi yang endang sekarang juga gawanku loh Mas. Lah, tadi Mbak Prigel. Setiap sinden itu punya gawan. Oh mana? Masa? Kayak Sinta. Sinta lagi? Sinta beduk. Oke. Mbak Sri ora melu. Lah Bu niku gawane sing gambang. malah. Ben iramane ora kendul langsung dandutne wae Mas Jus. Caping gunung kur mawon gerakane bebarengan. Dipandu oleh Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Ngono. Yuk langsung dadeke coba kayak apa caping gunung. Ayo tublak tak ya.
muga kena kanggo jampi sayah utawa tombo kesel permintaan request no. Oh ya, yuk bacot ke 1 2 3 ya. Kembali ke pengasih. Bro, anakku limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? 3L dalam pertunjukan wayang kudu tetep terpenuhi ya no. Apa wae? Lakon, lagon, lucon. Oh mangkono. Lakone kudu kecekel, aja nganti ana sing kecicir. Mesake sing nonton wayang